barang apik lah iku nak bodho niku aja sakake Kanjeng. Utawa ngene sing kula berat malih. Wong sing maca wiridan iki 100.000 mbuh swarga. Repote iku. Terus ana hadis di atas nono nabi sing maca lelep 10.000 masuk swarga. Lah kene kan keberatan wong pisane swarga kok. 10.000 kurang penggawean tapi kan ngono. Maksud kula, kula sing sebagai orang sing efisien kan gak seneng. Dewi Anas bin Malik padahal beliau ngedam apa khodama Rasulullah asyro sinin nggih ngitmai Nabi binten 10 tahun. Tapi ngitmai 10 tahun jarang riwayat no hadis. Inna satemene kelakuan layam nak uyek tine nyegani ingsun apa anu hadis jroti hadis ingsun kumisira kabeh hadis ini hadis kasiran ka akeh apa sing nyegah anna Rasulullah qol man ta'ammada ayyal kadiban falyataba wa maq'adahu minan nar. Ketika hadis dadi repot wis ra usah. Hadatsana Abu Ayyub Sulaiman bin Abdul Aziz hadatsana Abu Amr bin Al-Qati hadatsana Rabi'an Qais an Mujahid qala ja Abu Syair Al-Adawi ila Ibnu Abbasin fa ja'ala yuhaddits wa yaqul qala Rasulullah terus niki zaman Abdul bin Abbas dadi Busair niku teko ning Nabi sithik-sithik muni qala Rasulullah qala napa Rasulullah nggih pancen macane Busair nambo waca Basir ya oleh paling salah sithik tapi teng mriki pancen macane Busair teng mriki lho teng crita niki napa. Mungkin di kitab lain tentang tema lain macamnya apa? Basir. Tapi yang beri kiki pokoknya macamnya Busair. Engkau nak kiki belum tak mulai. Neng omah. Pokoknya neng kiki tentang berita beri macamnya apa? Busair. Ya sih bebo faham mana aja. Pokoknya yang beri kiki ini macamnya apa? Busair. Percaya tak sama rasa data apa? Ya yes, percaya. Tapi percaya sopor. Ya Busair. Pokoknya yang beri kiki tentang semua kitab sing mabut iku pancen karo kate napa Busair mboten Basir teng mriki lho ngonang kabeh kok waca Busair nek ana Quran ya Basira wa Nadira ganti Busair bisa oh ngene tak terangno teng mriki napa ya niki jelas ya Busair iku sering dolan ning Abdul bin Abbas. Abdul Abbas iso sahabat faja'ala yuhaddisu wa yaqulu qala Rasulullah faja'ala Ibnu Abbas layak danu hadisi wala yang juru ilahi. Dadi Ibnu Abbas diomongi iku ya ora pati ngrungokno ya ndeloke ora keduga. Faqala ya Ibnu Abbasin malila araka tasma uli hadisi uhadisuka an Rasulullah wala tasma jenengan kiai model apa tak critani hadis gak ngrungokno ya ora delok maksudmu piye. Lah tes kunane kuno mlebu wa Ibnu Abbas iku tarjumanil Quran diceritani kula Rasulullah endo gale katus kula kula nekuni Quran mulai alit terus menurut tafsir ini maca Arab ra iso menurut tafsir dene sing entekno jalalan tuku bolak-balik. Jalalan tak satu tak waca kabeh kan padha. Nah, Ibnu Abbas iku akhire wong iku tersinggung, muni kula Rasulullah ora dirungokno, muni kula Rasulullah ora dirungokno. Sesuk wong iku tersinggung. Muni ya Ibnu Abbas, malila araka tasma uli hadisi, uhaddisuka an Rasulullah wala tasma. Wala tasma ujinan ora gelem ngrungokno. Faqala Ibnu Abbas inna kunna marratan. Idza sami'na Rasulullah yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna saat temen kita kuna ono kita marotan ngam sisi tempo ida sami na rasulullah ya kulo kala rasul ibtadarat hu absoruna disik zaman dunia cek orisinil zaman dunia cek jujur zaman dunia orang ono catut mencatut setiap ada orang bilang kala rasulullah ibtadarat hu absoruna mata kita langsung memandang fokus wa asghaina ilaihi bi adanina kupingku tak rungokno mergo mesti tulus mesti asli falam maroki banas asuk bawa dalula lam nak khut minan nasi ilama nak rifu. Sausai hadis tu gue catut satu tantok, gue ngelegal no mada betok. Aku ratau ngaji hadis kecuali wong sing kredibel. Iku apa? Lam nak khut minan nasi ilama nak rifu. Gaya ni pengalaman. Eleng-eleng. Terus zaman Ibnu Abbas wahai hadis itu gue catut, catutan. Sampai setiap ano wong muni kuala Rasulullah Ibnu Abbas gak tertarik. Muni kuala Rasulullah Ibnu Abbas gak tertarik. Sesuatu wong yang ngamuk. Jenengan kiai model apa ana kula Rasulullah ora tertarik ora mbok rungokno. Sayyid Ibnu Abbas dhisik aku nak ana wong muni kula Rasulullah ibtadarat absur mata kita fokus. Wa asghaina ilahi bi adanina kupingku tak pasang. Mergo mesti orisinal mesti bener. Saiki hadis iku dienggo backup madhab kepentingane. Mulane saiki males. Nek jenenge apa lam nak khud minan nas illa ma na'ar. Ruwet. Jadi ini maksudnya ini kita takfir mawon kersane jenengan mau mulai bingung terus gak papa, napa? Iku pun menang, lo pun menang. Sama ragu tuh faham kata sekolah. Radhi mohal, maksudnya. Boten mohal, terus mohal akalan gitu boten.
mukhal adatan mek mukhal aklan. Maksudnya ora penting paham ora penting, penting ki mulai hati-hati no. Mengke tak jebakno kitabku. Ben roh tahqiq. Mergo ruwet Kang, mbon ngandel kula ruwet. Ruwet. Mung kula nate, kula nek sinau hadis banget akeh. Niku nate di mlebu tiyang. Bahwa Lailatul Qadar menurut saya itu tidak ada. Karena Lailatul Qadar itu turun pas nazilul Quran. Sekarang kan tidak ada Quran turun. Berarti Lailatul Qadar sudah tidak ada. Ya rata masuk akal deh. Ya, Lailatul Qadar kan turunnya pas nazilul Quran. Sekarang Quran kan sudah tidak turun. Berarti Lailatul Qadar juga sudah ada. Malah beneran nak raono. Malah penak. Loh, kok gak bantah? Biasanya kayak bantah. Bantah raono kena didadani. Mungkin akan didadani. Kurang menggawean. Bawa-bawa energi. Ndeknya malah tersinggung, barang bantah malah tersinggung. Bapak harus bantah, ini kan enggak benar. Terus kayak roh pun harus ngaku dewe. Semua kiai yang saya ceritain ini marah. Kenapa Bapak enggak marah? Ya. Nah, biasanya marah, tapi orang enggak rasa. Nah, orang waras salah, aku enggak ngamuk. Berarti saya ada waras. Ya orang roh. Jadi kadang-kadang orang bulat-bulat ini serau saya ditanggapi. Iwak tu galian ulama, tapi coba praktek non. Apa masalahnya setan masuk neraka? Setan kan materinya dari api, masuk neraka kan baik-baik saja, kan ketemu materinya. Sana kiai ini rada kacau, tapi kacau api. Mek lemah di sahur norai ini. Baru orang kelilipun sakit pak, materi kamu kan tanah, harusnya enggak apa-apa. Terus wah asem manis. Jadi kadang-kadang gue penting kiai ngono gue penting. Ya udah atau cocok si sahur apa? Lemah. Sakit Pak Yai, katanya dari tanah, kena tanah kok? Sakit. Materi manusia kan dari tanah. Akhirnya, ya kadang-kadang penting, kadang-kadang penting. Tapi sepraktek, kadang-kadang apa? Penting. Jadi misalnya gini, contoh paling gampang ya. Jadi logika yang dibangun itu kan Lailatul Qadar turun Nuzulul Quran. Sekarang enggak ada Nuzulul Quran, berarti enggak ada Lailatul Qadar. Halal ngunikus kunani kunikun, orang berteori apa? Sendiri. Mulane ilmu iku niki rungokno tenan. Ilmu iku kudu adzauqus salim. Otak kamu itu normal. Normal maknane waras. Napa? Waras. Karena konstruksi Quran dawuh Abdul bin Haddad itu mayuhimu fil Quran aksaru min dalil. Quran iku nak nuruti muhim, muhim maringi salah cipta iku aksaru min dalil. Ki ora usah ngono, sementing di adzauqus salim. Iku siji. Kedua cerita di kitab Al Muwafaqat. Kula sering cerita Gus-gus niki cerita kitab Muwafaqat. Karangan Imam Syatibi. Imam Syatibi itu dua. Ada Asy-Syatibi Al-Mukri sengarang Firuzul Amani, kesarangane Mbak Arwani kitab Firuzul Amani. Kedua Asy-Syatibi Al-Usuli sengarang kitab Al-Muwafaqat, napa sengarang kitab napa? Al-Muwafaqat. Dua-duanya saya sering belajar, tapi niki kula cerita sing Asy-Syatibi Al-Usuli. Ketika orang Yahudi dengar ayat mang dalladzi yukridu wa haqardan hasana, terus guyu ngakak-ngakak. Delok le Muhammad. Wong darani pangeran kok utang. Sedelok pangerane Muhammad gak mutu blas, pangeran kok golek utangan. Kan manggal ladhi yukridu wa yukridu ngutangi. Siapa sing gelem ngutangi? Allah. Lafat itu menjadikan orang Yahudi nglecehno Quran, nglecehno Tuhane Muhammad. Wong Yahudi. Bareng krungu Abid Dahda tiyang sae. Hadza huwa ar-rabb yamlikul kulla wa yastakridu minna. Delok pangeran si apike. Wong duwe iku wae pangeran, kabeh wae pangeran. Bareng wis tak cekel kita, Allah nak njaluk iku akate utang. Wong kok apike ngono cara Jawa, wong kok apike. Wis koyo wong tuamu lah. Wong tuamu misalnya ngekeki modal kowe, bareng kowe sukses nak njaluk duit kowe iku minangka utang. Iku urusan adzauku, urusan apa? Utang. Kaya aku ngene iki lho. Karek aku hatiku apik ta ora apik? Kena aku hatiku apik. Wis tuwa kok ngaji, apik tenan. Tenan hatiku elek. Oh, pelarian. Tapi nak ning iki kan apik sing ati elek. Analisise luwih bener. Nak bab iki lho, bab ngene-ngene iki lho. Ketoke bener sing suudzon apa? Bler ditet. Pelarian. Pelarian apa ngaji? Ketin. Wem. Oh, tugas iku jamu bosen. Enggak tugas kok ngaji. Tugas itu. Tugas ya. Oh, rai-rai. Peneliti. Masalah tuamu.
tugas itu rungokno. Jadi kunani kuno, terus Abu Jahal ya sami. Malaikat itu diceritakno pangeran alaiha tis'ata asyar. Jadi sing jogo neraka iku malaikat 19 jare Abu Jahal. Gampang ta 19. Kene golek sing gedhe-gedhe. Apa wani lah ngadepi wong 19, wani Abu Jahal. Nah, hal seperti itu kan masalah adzuku salim. Ndekne nganggep itu bisa dihadapi. Wong mok trimo napa? 19. Nah, makanya terus hadis juga ngalami yang sama. Karena ada yuhim. Napa? Makanya kula niku mboten ngarah, mboten mulang fikih. Mergo nek ora diulangno fikih, lafadz-lafadz ngene iki masalah. Mulane di antara syarat faham iku duwe adzuku salim, napa? Adzuku salim. Karena kalau ndak ya tadi, delok le pangerane Muhammad. Ya stakrit, ya golek utang. Napa golek? Tapi sing sahabat, sing soleh malah walian pangeran si api. Wong donya kabeh wae ndekne cara Jawa le. Kok bareng njaluk diitung. Utang. Dadi ku madeh sing luar biasa. Sing sitok dadi kata pengenyekan. Dadi gak sama, kalimatnya sama dari materi yang sama. Lek hati-hati, mlane dhukum jenis dhuk salim ta ora salim. Mergo lafadznya sama, napa lafadznya? Sama. Lah iku umpama bener wae resik apa meneh ra bener dewe Abbas, aku dhisik nek ana menika laras tak perhatikno tenan. Cara zaman riyen wong muni dhewe basim diperhatikno tenan tapi anggere wong nyatut NU terus piye misal. Ya yes, kayak kira-kira seperti itu. Ana dhewe kiai dhisik sakral ban dicatut sana sini terus koyo endosan ngono. Yes, kira-kira ngono. Mulane dhewe Ibnu Abbas sebut ini ku inna kunna marratan idza sami'na rajulan yaqulu qala Rasulullah ibtadaratu absaruna wa asghayna ilaihi bi adanina falamma raqiban nasu as-su'ba wa dzalula lam na'khud minan nasi illa ma na'rif. Dadi golek aman. Lan terus akhire kita maca Bukhari Muslim golek hadis-hadis sing aman. Hadis-hadis sing ditulis ning buku-buku itu asal usule kan gak roh. Jujur muni kula Rasulullah. Kono muni roh Hudailami wa Ibnu Abidunya digolek kitabe ya kene ra roh. Ibnu Abidunya wong ndi ya ra roh, Dailami pojok ndi ya ra roh. Bareng digolek halamane iki kitabe ra roh apa meneh halamane. Hadis wis kadung mbok lakoni jebule masalah misale. Kan gak rusak, aman yo golek sanad kok guru. Kok ngaji mulu. Hadis ini Bukhari halaman sakmene aku paham lho, wingi berarti terangno. Penting paham lho. Pokoke resiko lah resiko. Malah nek kalau gak ngerti golek sing aman apa lam na'khud minan nasi illa ma na'rif. Karena rawinya sudah disebut misalnya rawahu Dailami, rawahu Tirmidzi, rawi Ibnu Majah. Setelah kita cek di Ibnu Majah enggak ada atau ada tapi halaman kita ada. Pokoke walhasil antah berantah. Nak kue resiko, apa mana itu hadis fatwa, aduk ndak kamu pegang. Kita nak khut minan nas yang mana refis ngambil yang nama aman, nama ngambil yang nama aman. Sa Ibnu Abbas mawon ngendikan falam marok iban nas asok bawa dalula lam nak khut minan nasi illa mana arifu. Hadatsana Dawud bin Abi Amr anhu hadatsana Nafi' bin Anu ngekol kotab tu ilabni Abbasin asaluhu ayat tu bali kitaban. Niki dawe Ibnu Abi Mulaikah. Ya macamnya sama Ibnu Abi Mulaikah mboten Malikah napa Ibnu Abi Mulaikah. Wis pokoke ngono kok nek kitabe salah ya Mulaikah ta mriki. Tapi nek kitabe Malikah ya apa salah sithik kan. Mulaikah. Kitabe apa? Mulaikah. Mulaikah berarti bener. Nek nek salah ya di sithik ora apa-apa to. Mboten. Mboten maksude ya pas aku ngaji tah kek tapi tak kayak alternatif lan kok aku wis salah malah bilo salahmu kula tresna katab tu nyurati ing sunalah Ibnu Abbasin mari Ibnu Abbas asalhu ayat tu bali kitaban yen to nulis iki kitaban wa yukhfi anni lan nyamar Ibnu Abbas anni sange ingsun nyamar uti gawe samar terus faqala mongko dawuh Ibnu Abbas waladun nasih utawi kuwe iku waladun kok anak nasihun kang ahli nasihat ana uteng sun akhtaru bakal milih ning sun lahum mari wong iki alumurang boro-boro karo ikhtiaran kelan pilihan sun wa ukhfiya anhu qal fada bi qada ya ali mongko jupuk Ibnu Abbas bi qada ali kelan keputusane ali fajala mongko gawe Ibnu Abbas yak tubuh halibul gawe Ibnu Abbas minhu asya wa yamuru bi syai fa yaqul wa wah ma qada bi hadza sapa aliun ali illa yakuna dalla hadatsana munakat hadatsana Sufyan bin Yan Hisham bin Hujair antawa sekolali utia Ibnu Abbasin bi kitabin fihi qada waliyin famahahu mongko hapus Ibnu Abbas hu ing
makodo aliyun illa kodro kecuali kadar ewa asyara sufyan finnah bibiroi, maksudnya kecuali sakmene. Jadi intinya ngene, zaman iku rungokno iki. Zaman Ibnu Abbas Sugeng cara saiki sono tabloid mbok jurnal. Ning kono diterkenal no iku jurnal qada'u aliyin. Tak baleni neh. Zaman iku adal zaman kuno, rungono percetakan rungono. Iku ono jurnal semacam buku mbok jurnal mbok tabloid. Ning kono ditulis ben payu qada'u aliyin. Wong kan tertarik mbok ilmune sinten? Sidin Ali. Bareng Ibnu Abbas jae kula damelno niku. Sebagian riwayat ngoten, sebagian riwayat boten, memang Ibnu Abbas dikasih. Niki lho wonten jurnal, di sini semua ada keputusane Sidina. Bareng didelok kabeh dihapus hanya sekadar segini. Artinya kabeh wak ngono lho. Ya hok. Dong sama se. Zaman iku balene napa? Dadi ben buku laris diistilahno dhewe Sidina. Bareng didodor Ibnu Abbas iku sebut ini temriki, famahahu sebut ini. Niku lho illa qadra tasuka asyara Sufyan bin Uyainah bi dhira'i. Dadi walhasil iku ambek Ibnu Abbas dihapusi kabeh. Gak bener iki, gak bener. Sing bener mung iki tok sithik. Artine zaman iku wong sik-sik pinter ben laku di atas nama no sinten? Sidin Ali. Saiki ben di dhuwit di atas nama yayasan apa-apa ngono mbah ngono ora ono. Ben sembahan gampang yatim piatu apa ngono semua ora ono. Ya sing bener ya akeh, sing ora bener ya ya mbora ras. Ya sok ae dunya. Sepo bangsa bodho niku kuna ngono angel temen apa? Bangsa bodho niku kuna. Hadatsana Hasan bin Ali Al-Khuwani, hadatsana Yahya bin Atam, hadatsana Abi Dzar bin Al-Amas bin Saqal, lamma ahdatsu tilkal asya'a ba'da Ali radhiyallahu anhu. Lama ahdatsu semangsane gawe anyar teko sawang angel tilkal asya'a ba'da Ali, qala rajulun ashabi Ali, qala lahum wa ayya ilmin afsadu. Ilmu apa dadi rusak. Ya nyuwun sewu, beberapa madhab yang tidak ahli sunnah kan juga di atas namakan madhab Sayyidina Ali, kan sa'ake Sayyidina Ali. Hadatsana Ali bin Khasr Mahbaron Abu Bakar Ya'ni bin Ayas qol sami'tul Mughira yaqul lam yakun yasduku ala aliyin fil hadis anhu illa min ashabi Abdullah bin Mas'ud. Lam yakun ora ana posaan yasduku bener ala aliyin sapa illa min ashabi Abdullah bin Mas'ud kecuali wong-wong sing dadi ashabi Abdullah bin Mas'ud. Dadi disortir. Nah ono cerita tentang Sayyidina Ali, kok orang yang tidak berteman Abdullah bin Mas'ud iku dianggap orang apa? Bener. Jadi intinya iku ya sekolah yang nyuruh saya udah dawe bahasim, saya nganggur wong kan muni sidik-sidik dawe wadang putune raro nak bahasim dawe ngono kok wong liya ini kadang janggal, aduh ribet. Ya sekolah yang ngotong iku, mirip-mirip ngotong. Nah intinya iku ngaji kudu tenanan mas. Pokoknya masalah resikonya gini, ini dawe sentmat, makanya kalau juga ada kitabnya. Misalnya wiridan, alhamdulillah wiridan sing jumlahe 10.000, 20.000, 100.000 kok do FKB. Dawuh Sayyid Muhammad ki ora apa-apa nglakoni atakosomadia jare nek ono mati diwacana kuluh ping 10.000 ping 100.000 bebas kon rokok ora apa-apa waca wae. Tapi aja muni kok Kanjeng Nabi. Muni ya ben kowe wae malah aman no. Sing masalah iku nak nisbatu dzalika ila Rasulillah. Mergo ngene, kenapa nak dinisbatno Nabi justru masalah? Terus misalnya pikirane wong ngene. Aku misalnya di bapak fasik. Sugih. Bapak wis, "Mun Pak fasik terus mboten napa-napa. Saya orang kaya napa?" Bariku terus nyewa nganggur-nganggur ini kan waktu itu. Lho nek atas nama dhewe Nabi kan sah, Nabi ngendikan mesti bener. Maning rai-rai ngene kan piro-piro? Kowe gelem piro? Cara maca 10.000 paling piro? Saya kelas lho ya. Wong ra duwe dhuwit ngene iki 50.000 kan wis gelem. Kowe piro dat? Piro dat? Cara rong jam piro? Sejuta. Kowe piro? Kok gak jujur ya jujur, sing rai-rai fikir sing ojo. Gak gak jujur, misalnya nyewa wong rong jam, pantasnya piro? Kan salah tau. Rong piro piro? Gak sing jujur kok. Kowe piro te? En. Piro kang ngali piro? Nek ngene piro? Kali atus. Piro piro piro? Piro piro pek kali atus. Kali atus sewu. Wis mlebu swarga. Do resikonya kalau atakosomadia itu di atas namakan Kanjeng Nabi kan itu pasti nyata. Nak bapak ambuk wacana ngono iku langsung dakolal. Terus mau kehilangan 200.000 ping piro? Gak 100.000 iku entek wong piro? Cara rong jam entuk piro? Iku nyekel apa iku?
jagung vaksin. Dicawuk apa sih tasin to? Nak ra keluargane dicawuk. Sowan bayaran padha. Lah kayak-kayak gitu lho. Misale maksud kula ngeten lah. Di atas nama Nabi itu bagus. Tapi konsekuensinya nak di atas nama Nabi kan mesti bener. Terus orang nganggep iku solusi. Nak ngono bapakku ben tetep fase krapopo gampang lah. 200.000 swarga napa? 200.000 napa? Swarga. Lah nak ana dadekno ngono kan ya repot. Mungkin kalau waca ini, insyaallah kalau waca hati-hati seperti itu. Jadi barang apik lah iku nak bodoni iku aja sakake Kanjeng. Utawa ngene, sing kula berat malih. Wong sing maca wiridan iki 100.000 mbus swarga. Repote iku. Kita sing ahli fikih, kita iku saya lah nak misale kira percaya kita ora makili kabeh. Misale kita iku wis bahasa sopan kok. Wis saiki tak bedheki kabeh sing aji aku. Wong kafir 70 tahun untuk menjadi muslim maca la ilaha pisan taping 10.000. Pisan. Terus ana hadis di atas nono nabi sing maca la ilaha ping 10.000 masuk swarga. Lah kene kan keberatan wong pisan ae swarga kok. 10.000 kurang penggawean tapi kan ngono. Maksud kula, kula sing sebagai orang sing efisien kan gak seneng. Maksudnya kalau satu iso mbus swarga lah apa maca? Terus Kanjeng Nabi kan senengane gawe barang iku gampang kok dadi angel. Terus suatu saat kiai-kiai sing bingung ini iki terus terus gawe fatwa. Lho, kalau hadis itu dinyatakan benar, mboten nurun tenan. Kalau hadis itu dinyatakan benar, sesuk kan ono aliran. Syartu Islamil kafir ayyaku la ilaha illallah alfa marrah. Masalah kan utawa asra alfa utawa apa wis. Akhirnya wong kafir masuk Islam rasido wegah dulu air mah umur gue mau cok. Jadi efeknya tuh panjang kayak ujung mikir pepek kayak morse terus gawe wiridan terus wabe kok ono hadis iki piye. Sekali-kali ono hadis susah opo sih ungkar warna apik ngono. Lah berarti ra ini ra meyakinkan kan. Wong ra ini dhewe sing salah kok. Nyatut Kanjeng Nabi. Dong ya. Panjang kok akibatnya iku. Maksude dawuh Sayyid Muhammad kena ape ataqa kubra ya ataqa kubra wae. Ra usah nisbatno ning Kanjeng Nabi. Mergo engko nak mbok nisbatno Nabi terus orang yakin iku ana mau sing dianggap solusi. Iya ta misale bapakmu kan misale wis fase permanen. Terus kowe sugih, tenang ae terus eling rai-rai 200.000 piro? Piro-piro konsensus 200 ya? Wis gelem dat 200. Wis gelem. Nek mari. Wis ngeroh kitabe kira ngarep. Kira-kira lho kiai ki alternatif. Disembah lucu. Keramat mbak jadi wasiat gak kiai utama sampai kiai cadangan ada kabar. Sebenarnya plus kiai satu atau kiai dua atau kiai utama sampai kiai cadangan satu dua, oh iya gak beda begini oh, dia Fadil disana, kiai utama ya? Pembantu laksana biro biro, kiai ini kayaknya biro? PLT PLT ini biro? Limo ya? Limo apa enam? Gak sing saiki sing wis mlaku iki. Halo. Limo, pelakune piro? Halo. Sepale. Sepale. Ngaji iki baru kayak ngaji iki kok mulai kuati-ati. Mergo wae nggih, Sa Ibnu Abbas sing menangi Rasulullah dan tok gelar tarjumanil iku emeh dibodoni pemalsu-pemalsu hadis. Zaman iku bisa dicek kurba adin bi Rasulillah. Apa meneh saiki? Wes kok. Lha saiki balene Ibnu Abbas sapa sing roh alime? Sapa sing roh wis misanane Kanjeng Nabi alim tarjumanul Quran. Iku apa bodho ni to? Menurut itu jenis orang bodoh ini, cek kondangan maksudnya. Tidak ketemu
sing kliru Kang Ali ta sing ngongkon. Soale sing ngongkon karo ora roh digongkon. Lah nek kiai nasibe lagi ape iku sing disalahno wis digongkon ngono wae. Ana kiai pidato ngene Gus Sae Su. Kiai pidato ngawur. Kiai santri ndur ora paham jare kiai. Kalau nasib saya sedang baik, dikira ilmu saya terlalu tinggi sehingga kalian tidak paham. Kalau nasib sedang baik. Tapi kalau nasib tidak baik dianggap kayak goblok tidak bisa memahamkan. Jadi kudu karek nasib. Kue nak kiai lagi terkenal alim alama nasib ape ngomong dora faham mesti wong gitu ilmunya terlalu tinggi sehingga kita ada enak nasib pemelek. Oh kiai ora iso paham loh kiai bulat. Jadi nasib itu penting loh. Ana raya elek dak. Nak sing nasib apik darane unik dak tak kok kowe unik. Nak nasib elek, ya elek. Mas aku jupo dhewe iki liwate angen aku jupo dhewe. Sik sik enteni sik sabar sabar. Cok. Cok. Oh. Tak sing jupo. Iso ae ra wani ngene kono akeh wong. Kus nudon susah ya opo. Dan ini nganti subuh aja kami. Hah? Lah gue nyusul ya roh waduh, bener wes. Ben bingung sih. Ya aku tak liwat tuh Jerusalem tak jupuk wah kesuwen tuh tangane gak meyakinkan.